Assalamualaikum. Dulur mlebu nganjuk kutho saka sisih kidul ing wayah wengi, sapa bae bakal sinambut lampu-lampu sing padha baris nggih pinggiring trotoar Jalan Ahmad Yani. Suasana malam mingguan Jalan Ahmad Yani nganjuk iki saiki ambyur gumebyar lampu-lampu. Lumebu nganjuk kutho saka sisih lor sinambut banyu mancur sing padha jejogetan sak ngisore tugu Adipuro. Jangkah menyang perapatan Jalan Supriyati sak ngarepe kantor pos, kapapak maneh lampu sing warga nganjuk ngarani lampu tugu Brambang. Mergo ing pucuke tugu iku ana sawijining aluminium sing dientro kaya dening Brambang, sing dadi salah sijine produk unggulan nganjuk. Lampu ing tugu iku rupane maneka warna dulur, sing katon baris lan owah urut gantian. Malah kala-kala lampu tugu Brambang iku ngatonke tulisan sing unine nganjuk nyawiji bangkit. Apik tur endah yo. Ya nek dhisik taun 70-an anane yo mung lampu oncor sing digawe saka pring sing sumbute saka gombal. Dimar ublik, dimar semprong, utawa apik-apik yo lampu Petromax jos wis. Ora mung ing prapatan Jalan Supriyadi tok dulur, prapatan Jalan Kartini sebelah kidule Gedung Balai Budaya Lawas, warga nganjuk uga bisa nyawang lampu tugu Brambang iki sak mblengere to wis. Lah iki wektu iki dulur, warga nganjuk lagi kesengsem karo tugu utawa monumen Jaya Stamba sing magro juga gerak sak tengah perapatan Jalan Ahmad Yani, sing diakoni dadi doyo kawigaten utawa pusat perhatian utawa magnet warga. Hingga ramai itu, akeh sing manfaatake anane tugu iku kanggo foto-fotoan. Pancen dulur, anane tugu Jaya Stamba sing iso munyer-munyer iki dikarepake iso dadiake marem, seneng lan mongkoke masyarakat dadi warga nganjuk. Uga iso dadi area favorit hingga kawasan ekonomi nganjuk ken sing digadang-gadang Pemkab Nganjuk bisa kawujud. Sing intine kabangune ken iki kanggo ningkatake ekonomine warga, luwih-luwih ing mangsa pandemi Covid kaya saiki iki. Iki isih ana maneh dulur, isih ana maneh liyane. Ing alun-alun Nganjuk wis jumagrak 20 tugu sing tegese nggambarke Nganjuk iku kapirang saka 20 kecamatan. Sing tugu iku saiki lagi dirampung nih. Lah, ing pucuk-pucuke tugu mau bakal sumunar surya laser. Lah, kaya apa endahe lan apike entenana dhisik yo palaporan candake. Assalamualaikum.